minangka jabi saya dumateng sakunge para pilengga Gandemar campur sarinya Indonesia ye yo walulu Yos, oh yo, os, ake. Minang karo kepitan. Larane, kaya wong kang nandang woyo. Dijalungna versi men baru kayak Cilacapan ya. Kayak Banyumasanan Lenggiran duduk sama apa pancen tega salai gelem dihapus iya Sinawi yang ngaturaken sugeng kondur dumateng sagunging para tamu ingkang sampun hangersaken kondur kanthi atur mugi-mugi tansah kinanjar kablujingan ingkang tasih kersa lelegan sesarengan Gandemar campur sari iya buyung asik sing sayo sing rukun walulu mangan doyan rajana janjine ojo
ayem tukang foto pada jagongan. Lah iya kentenan. Ya, ya. Kat mau kan nyambut gawe sing kari Iya. dewek. Ket mau wis pada sibuk. Oh, dewek leren maning karena nyambut gawe. Nyambut gawe maning. Dewek bali. Dewek bali karena ya melu bali. Duduk Yo. sama ora krasa apa pancen teko. Ye. Ya. Lagune sampun wonten wuyung sareng gandem marem. Ah, ya. Pun kalajeng monggo.